Nggih. Alhamdulillah kepanggih malih dalu niki. Nggih. Wengi iki ana desa Gentong. Betul. Nggih, Kecamatanipun Paron. Paron kabupatenipun Ngawi. Nggih. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah. Sehat ya Mas. Pangestunipun. Pangestunipun. Wah, luar biasa dalu niki wonten Gentong pamriksa wayang hebat. Katitik niki warga masyarakat sing seneng karo budaya wayang. Betul. Penonton meluap dalu niki Mas. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk tepuk penonton. tangan untuk para penonton semuanya. Nggih. Elok, Aturaken panuwun. Nggih, nyenengake Mas. Dadi semangat sing nyambut gawe ngeten iki Mas. Nggih. Mayang sing nonton akeh ngeten iki lak ya semangat. Betul. Nambahi semangat sing nyambut gawe. Nggih. Tenan penonton angger akeh ngene iki umpama kula dalange wayange tak barke sesuk jam 11 awan ngeten iki Mas. Sing seneng jenengan sing rugi kula. Lho kok rugi ki ngopo? Jam 11 awan ki suwe banget lho iki durasine wektu. Lah waton ana anggarane lak ya ora apa-apa. Nah itu beda. Remen sanget, bingah sanget. Nggih. Dalu niki ngestreni menapa dawuhipun saking Dinas Kebudayaan Pariwisata saking Provinsi Jawa Timur yang bekerja sama dengan DPRD betul, Provinsi Jawa Timur. Malah menika kala wau wonten napa jenenge kecala bilih panjenengane para kadang DPR niku lenggahe membaur kalian para masyarakat kala wau. Nggih, alhamdulillah. Iki sesungguhnya sejatinya DPRD nggih ngoten niku. Nyawiji kalih warga masyarakat pun Dewan Perwakilan Rakyat dadi wakile rakyat. Dadi mula ya nek ketemu masyarakat, ketemu rakyate ya berbaur karo rakyate masyarakate. Tuladane DPRD Provinsi Jawa Timur. Dalu niki nyawiji kalih masyarakat wonten ing Gentong mriki. Alhamdulillah. Terus Pak Dekareng. Jenengan iki anu mboten pengen napa jenenge kekarepan biasane nek artis kados jenengan niku lak masane kathah to. Nggih. Jenengan mboten kagungan ancas tujuan dados DPRD. Ampun. Teko sakniki kula ki ya DPRD, Mas. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah. Dum padha rata duwite. Entuk duit iki wis didum tek tekan ngomah ki ngono lho Mas. Berarti rata. Nah, rata. Rata kancane bayarane jenengan. Keluarga. Oh, keluarga. Keluarga sik Mas, keluarga sik mangan wis sik diremason kok koncone. Keluarga sik supaya nek keluarga bahagia sejahtera. Amin. Ngoten niku kaya ya keluargane jenengan petah nggih alhamdulillah nggih. Utuh Mas, utuh. Apa tahu krungu kok gareng tralala kok pegatan apa tahu krungu kok gareng tralala kok keluargane kocar kacir apa tahu krungu sampean? Alhamdulillah nggih Pakde gareng palur alhamdulillah. Tahu pirsa ta sampean? Napa? Nek kula pegatan kula kocar kacir keluargane rusak. Kula kok nate krungu kabar ngoten to, Dik? Wah, isu Mas, isu. Oh, isu. Estu niku. Wah, kula tenan jaga keutuhan rumah tangga ki nomor 1 Mas. Oh, ngaten. Sing nomor kalih keluarga. Kok iso aku ki urung tahu Mas jenenge kok apa geseh karo keluarga ki urung tahu. Wong aku ki tak rewangi corengan ki sing tak goleke keluarga kok Mas. Ngoten niku. Nggih. Direwangi nganti kaya ngoten. Nah, nek bojoku ki transmigrasi bablas umroh sak yahene ora mulih kuwi ya ngono lho maksude. Padha wae. Senengane kok. Mboten napa-napa, kagem pengalaman nggih, Pak. Oh, alangan kok, Mas. Alangan kok, Mas. Mboten napa-napa. Jenenge tuladha ki ora kudu becik. Betul. Nyawang sing ala supaya nek kanggo tuladha marang awake dhewe aja nganti ketularan ala. Oh, ngaten. Lho, ngono lho, Mas. Nggih. Garwane jenengan sing kalih sakniki ngoten cara casing ngoten modelane sae sing pundi? Nggih, niki perkara casing niki. Untuk casing. Iki kok ngopo to kok ngurusi bojone wong ki ngopo to jane ngopo to? Kok ngutek kok bojoku casinge piye? Ya kena casinge mekrok bojoku kok. Pindah niki nggih. Yang ndek bojo lemu kaya bojoku kae malah penak kok. Pripun penak? Ngirit turu rasah tuku kasur kok. Lombok tumumpang tahu. Biting malan Mas ora mung lombok. Lombok ki kurang tajem biting malan. Temumpang tahu. Ya ben Mas, wis lemu-lemu ritek ora apa-apa. Malah ngetok nenek seger piyayi seger. Wong kuwi ora tak ingoni 3 sasi wae iso urip kok. Oh nggih. Keculke ning kebonan iso golek pangan dhewe kok Mas. Nggih. Pitik apa piye culne ning kebon. Wong desa ki lak tetanduran ning kebon ki lak sayuran akeh lho Mas. Oh nggih ngono. Wah jan mayang kok anake ganduli wae ngene iki. Mbok